Ishaq dawuh Imam Ibnu Abbas iki nuduhno bahwasannya sak agung-agunge perkara, sak mulya-mulyane perkara iku ilmu. Ora ana perkara sing luwih mulya dibandingkan ilmu. Wa hadza dalilun ala anna ajallal asya huwa al ilmu. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma khuyira diutus milih sapa Sulaiman, Nabi Sulaiman, Salawatullahi alaihi bainal ilmi wal mulki. Jadi Nabi Sulaiman iki dikon milih antarane ilmu dan kerajaan, kedudukan. Fahtara mongko milih sapa Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu alal mulki ing atase ngalahake kedudukan keraton. Fa'ata mongko paring sapa Allah hu ing Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu wal mulkalan kerajaan ma'ahu ing dalam sertane ilmu. Jadi Nabi Sulaiman dikon milih ilmu apa milih dadi raja, kan ngono. Milih kerajaan, milih keraton. Nabi Sulaiman milih ilmu. Dia gak peduli lah ora dadi raja ora paten. Sing penting dadi wong sing berilmu. Akhirnya fa'tahu Allahul al-ilma wal mulka ma'ahu. Maka Gusti Allah paring Nabi Sulaiman paring ilmu ing kedudukan arupi dadi raja kan ngono. Iku Nabi Sulaiman. Ana awake dhewe ya milih dadi raja Bang ya. Ana awake dhewe ki milih tak ya, milih ndi ki? Milih dadi raja apa milih duwe ilmu kan ngono. Milih tak kei kerajaan apa milih tak kei ilmu sampean. Nah awake dhewe wong anake dhewe ku wong goblok. Wong kedonyan gampang ya. Ya milih dadi raja enak. Seliri wakih, wayu-wayu, mimpluk-mimpluk, dadi raja, bojo karek milih, sedangkan nak ngilmu iku jerekoso, dan lain-lain pikiran awake dhewe, pikiran awake dhewe. Padahal nak raja goblok ya gampang kerajaane dirubuhno kan mergo goblok kan. Tapi anak rajane iku ngalim, pinter ya sulit untuk dihancurkan kan. Fadlul ulama utawi iki iku keutamaane ulama. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh isnani utawi rong perkara iku min darajatin nubuwati setengah saking derajat kenabian. Ada dua perkara yang kedudukannya itu mendekati derajat kenabian. Ada dua golongan ya. Ada dua golongan yang kedudukannya mendekati kenabian. Siji ahlul ilmi wal jihad. Wong sing ahli ngilmu tegese duwe ngilmu. Sing nomor loro wong sing ahli jihad. Jihad nak saiki ya ora kudu perang. Jihad saiki iki wis budal ngaji wis masuk jihad, Bang. Ya, budal ngaji wis masuk jihad. Merangi hawa nepsune awake dhewe. Sing hawa nepsu iki kreket-kreket iki jam ngopi. Iki jam ngopi iki. Iki jam leyeh-leyeh iki. Jam-jam turu. Jam suruh, jam wayahe turu kok jam 09.00 ngaji. Ngono ya. Iku wis termasuk jihad. Mergo gak angger wong iso ditakdirno karo Gusti Allah jam 09.00 bengi iso melok ngaji. Ya nak wong ora iso merangi hawa nepsune gak iso. Amma ahlul ilmi anapun utawi
wong sing duweni ilmu iku fadallu nuduhake sapa ahlul ilmi annasa ing menungsa. Nuduhake alama ing atase barang jaat kang teka bi kelawan emas sapa ar-rasulu para rasul. Jadi kenapa kok ahlul ilmi itu kedudukannya sangat mulia? Kenapa orang yang mempunyai ilmu itu kedudukannya sangat mulia? Karena orang yang mempunyai ilmu itu orang yang mau memberi petunjuk, orang yang mau memberi arahan kepada manusia yang butuh untuk diarahkan berdasarkan dalil-dalil yang sudah disampaikan oleh Kanjeng Nabi, berdasarkan dalil-dalil, berdasarkan ilmu yang sudah dibawa oleh Kanjeng Nabi. Iku ulama. Nah ora ulama gak gelem. Ya. Lha apa wong jam wayahe wong turu kok ngulang ngaji barang. Wayahe wong turu kok ngulang ngaji gak yo ayo turu aluk turu ngeloni bojo. Lah apa wong kok ngulang jam wayahe bengi-bengi kok ngulang ngaji barang. Iku nak bukan ahlul ilmi gak mungkin. Ngono. Bukan ahlul ilmi gak mungkin. Mergo iku sing merangi hawa nafsu itu tidak hanya sampean-sampean tok. Ora kok hanya sekedar santri-santri tok sing kudu merangi hawa nafsu. Bahkan kiai-kiai ku yo merangi hawa nafsune. Lah kok ora merangi hawa nafsu wong bengi wae nyepku bojo yo butuh kelon. Bojo yo kok didemek. Lah butuh dibejeti. Kok jedo gelem ngulang ngaji kiai-kiai iku anu. Oh, berarti kan saking hebatnya beliau. Saking hebatnya beliau. Jadi kiai-kiai iku ya ahlul ilmi otomatis ya ahlul jihad. Ya, enggak hanya sekedar ahlul ilmi tapi juga ahlul jihad. Ya. Ya wong sing jihad. Wa ma ahlul jihad anapun utawi wong sing ahli jihad fajahadu mongko padha merangi sapa ahlul jihad bi asyafihim kelawan pira-pira apa iku jenenge pedangi bi asyafihim kelawan pira-pira pedangi alama ing atase perkara jaat kang teka bihi kelawan emas sapa ar-rasul pira-pira rasul. Jadi ahlul jihad itu jihad merangi hawa nafsu dengan pedang-pedang mereka berdasarkan apa yang sudah disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Lah nek pedange ulama ya ilmune iku mang. Ngono lho. Nek pedange ulama ya ilmune. Pedange ulama ya ilmune wong saiki ora ana jihad rupa jihad perang. Nek zaman biyen ya zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi ya perang-perang tenan. Tapi nek saiki lah sapa sing ape diperangi? Wis ora oleh perang. Pedange ulama kanggo merangi menungso-menungso iku ya dengan cara halus ya iku menggunakan ilmu-ilmu mereka. Wa qala alaihi sholatu wassalam lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khina dzukira ing dalem semangsane disebut ing dawuh ing dalem sandinge Kanjeng Nabi sapa rajulani wong lanang loro ahaduhuma utawi salah sijine rajulan iku abidun ahli ibadah wal akharu utawi kang meneh iku alimun wong kang alim. Dadi ana dua golongan manusia yaiku siji abid nomor loro alim ya.
Alim, abid iku ahlu ibadah, alim iku wong sing duweni ilmu. Nah, kang adi lho kayak kitab e. Fadlul alim utawi keutamaane wong alim alal abid ing atase ngalahake wong kang ahli ibadah. Iku kafadli kaya utamane ingsun ala adna rajuli ing atase luweh asor-asore wong lanang min ashabi saking sahabat-sahabat ingsun. Keutamaane wong alim iku ngalahno wong sing ahli ibadah. Jadi orang alim itu mengalahkan orang yang ahli ibadah, koyok dene Kanjeng Nabi ngalahno wong-wong sing asor kedudukane arupi sahabate Kanjeng Nabi, arupi wong-wong sing hidup di zamane Kanjeng Nabi. Keutamaane Kanjeng Nabi mengalahkan orang-orang yang bodoh di zamannya Kanjeng Nabi. Jadi itu hebatnya ulama. Wa fi ihya'i lan ing dalam kitab Ihya. Ya. Wa fi ihya'i ulumuddin lan ing dalam kitab Ihya Ulumuddin kila den dawuhake. Al muradu utai kang den karepake bihi kelawan ilmu iku al ilmul mujarrad, yaiku ilmu kang den sepeaken anil amali saking amal li anal abida krana sak temene wong kang ahli ibadah iku laya juzu ora oleh apa ibadatuhu ibadai abid bidunil ilmi kelawan tanpa ngilmu. Jadi ibadah iku kudu didasari karo ilmu. Ibadah kok ora didasari karo ngilmu iku nganggur, ngono lho ya. Ibadah iku kudu didasari kanthi ngilmu. La ya juzu ibadatuhu bidunil ilmi. Tegese ora oleh ibadah iku tanpa menggunakan ilmu. Ibadah iku ya kudu nganggo ilmu. Ibadah kok orang ilmu, dalam ibadah itu ada ilmunya, termasuk rukun-rukune sholat, termasuk syarat sah sholat, termasuk sunnah-sunnah sholat. Ya, rukun sholat ada yang berupa gerakan, ada yang berupa ucapan, macam-macam. Jadi ibadah kok orang nganggo ilmu, itu ya lucu. Terus niru sapa kan. Wa qala alaihi sholatu wasalam lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adrul alim utawi keutamaane wong alim adal abidi ing atase ngalahake wong ahli ibadah iku fakafadril qamari kaya utamane rembulan Lailatul Badri ing dalem wengine bulan purnama ala sairil kawakibi ing atase ngalahake pira-pira lintang. Jadi dawuh Kanjeng Nabi keutamaane wong alim iku ngalahno wong ahli ibadah kaya dene bulan pas nalikane bulan purnama ngalahno pira-pira lintang. Pas wali bulan purnama sak bentir-bentire lintang ya tetep kalah lho karo bulan. Pas wae padang bulan sak ana bentir-bentire lintang ya tetep kalah ora ana papane. Iku wong alim iku diibaratno kaya bulan. Wong goblok-goblok iku diibaratno kaya lintang. Goblok tapi ahli ibadah. Nek goblok ora ahli ibadah tambah repot. Kaya apa terus
Dadi ngono. Ya wah, iku istimewane wong sing duweni ilmu. Mulane awake dhewe iki raketang wis ibarate rada telat-telat saitik. Wong mumpung jae urip wong golek ilmu iku minal mahdi ilal lahdi. Ya sak iso-isone. Wa qala alaihi sholatu wassalam lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdhalun nas utawi luweh utamane menungso iku al mukminu wong mukmin al alimu kang alim. Dadi sak utamane menungso sing paling utama iku menungso wong sing duweni iman tur ngalim. Duweni iman yo ngalim. Iman ra ngalim, iman tok ra ngalim ya wis lumayan. Lumayan daripada ora iman blas. Jadi lumayan daripada ora iman blas. Tapi ya mosok awake dhewe wong urip ibarate urip tok ora sugih ya ora apa-apa. Sing penting urip kan ngono. Mosok awake dhewe trimo cita-cita ngono kuwi. Penting kan ya wong kan mestine ya kudu urip ya sugih kan ngono. Aku kudu urip ya kudu sugih. Urip ya sing genah kan ngono. Ibarate aku ya kudu rabi ya kudu sing ayu padha-padha ngrumatine kan ngono. Lah nek padha rabi kok ora ayu padha-padha ngrumatine lah dienggo apa ibarate kan cara Mbah Bayan kan. Lah gak apa-apa kan ngono. Ayu iku relatif kan. Ayu iku relatif nek cara awake dhewe ayu urung mesti ayu kan. Cara wong liya ayu mesti durung mesti cara awake dhewe ayu. Alladzi idzahtija. Yaiku wong nalikane den butuhake sapa ilahi alladzi. Nafa'a mongko aweh manfaat. Nah, iku mergo wong alim itu ketika dibutuhkan pasti dia akan mau membantu. Kayak sampean gak ngerti babakan wudu, terus takok ning gone wong alim. Njaluk warah ning gone wong alim. Tetep didono. Wong alim iku paling lomo. Tetep didono. Tetep didono. Orang arah dikon bayar. Orang arah umpama kok apa kujungane sampean takok umpamane nggone kiai babakan masalah wudu. Mesti didono. Malah seneng ana wong takok iku malah seneng. Iku nak wong alim tenan ya. Iku nak wong alim tenan malah seneng ana wong takok iku malah seneng. Mergo ora angger wong iku gelem takok. Kadang wong iku nak wis tuwa ape takok babakan wudu ku isin, padahal ora iso kan. Padahal dia ora iso. Tapi apa takok isin. Mulane ketika ada orang bodoh takok babakan wudu. Wani takok ning gone kiai babakan wudu. Iku kiai ku suwendenge ra karu-karuan. Wis ora usah nunggu sesuk-sesuk mesti ayo dong. Iki carane wudu ngene, praktek kok. Mesti tak marahi. Ora ngarah nek sesuk awakku lagi sibuk. Awakku lagi sibuk jong awakku. Sesuk ae yo arene. Kecuali nek sibuk tenan apa ya dia. Iki sibuk tenan umpama wis urusane rumpet. Terus sampean disemayani sesuk mesti sesuk tenan. Lah ora sibuk mesti langsung. Fa idastughniya anhu aghna nafsah. Mongko nalikane amrih den sugihake sapa anhu wong alim agna mongko nalika wong amrih den cukupi sapa anhu wong alim agna mongko nyukupi sapa wong alimang sapa wong alim nafsahu ing awak dhewe wong alim. Wa qala alaihi sholatu wassalam laulal ulama umma ubidallahu fil ardi wa ma ruziqal ibad
lamun ora ana utawi ulama ma ubida ora iku disembah sapa Allahu Gusti Allah fil ardi ing dalem bumi wa maruzika lan den paringi sapa al ibadu kawula.